Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Yuk, belajar bersama Cerdas Tangkas. Anak-anakku yang luar biasa, pada pertemuan kali ini kita akan belajar bersama buku pendamping Cerdas Tangkas untuk kelas 1, 2, 3, 4, 5, dan 6. Di buku Cerdas Tangkas ini merupakan buku pendamping untuk buku tema kalian ya. Nah, di sini kita akan belajar di semester 1 untuk kelas 1, 2, dan 3. Kita akan belajar mulai dari tema 1, tema 2, tema 3, dan tema 4. Untuk kelas 4, 5, dan 6, kita akan belajar dari tema 1, tema 2, tema 3, tema 4, sampai tema 5. Nah, anak-anakku, di era pandemi ini, jangan lupa, mari kita tetap mematuhi protokol kesehatan dengan menjaga 5M. Memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, menghindari kerumunan, dan mengurangi mobilitas. Bersama kita bisa melawan COVID-19. Nah, anak-anakku, jangan lupa sebelum belajar kita berdoa dulu ya, sesuai dengan ajaran agama dan keyakinan kita masing-masing, supaya kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Berdoa dimulai. Selesai. Jangan lupa, biar tambah semangat, kita salam PPK dulu ya. Salam PPK, cerdas, berkarakter, menyenangkan, luar biasa. Yes. Selanjutnya, mari kita ikuti pembelajaran ini dan jangan di skip. Saatnya belajar bahasa Jawa kelas 4 semester 1. Gladen loro, sakwise maca teks geguritan kanthi permati, sabanjure temokno temane geguritan kasebut kanthi njangkepi kotaan ing ngisor iki. Nah, iki geguritane sing ning pembelajaran siji diingi ira-iran to judul geguritane COVID-19 karo gamelan. Nah, lek wis ketemu temane banjur ditulis ning sisih kene. Medarake struktur teks geguritan. Struktur geguritan iku ana 5, yaiku tembung, larik, padha utawa bait, uni utawa swara lan surasa utawa makna. Pilihane tembung uga diarani diksi. Tembung-tembung sing digunakake ana sing duwe teges lugu utawa teges apa anane. Utawa denotatif. Lan ana sing duwe teges entar utawa ora sebenere utawa konotatif. Pilihane tembung sing pantes lan mentes dadek ake guguritan dadi endah lan aji. Larik-larik kuwi maksude larik utawa baris duwe teges sing beda karo ukara ing gancaran utawa prosa. Larik ing geguritan bisa mewujud satembung, bisa wujud kumpulan tembung utawa bisa uga wujud ukara. Saiki padha utawa bait. Padha utawa bait yaiku kumpulan saka saperangan gatra utawa baris sing ana sajroning geguritan. Tumato kanthi laras saben sapadha dumati saka siji gagasan utama sing beda karo padha liyane. Uni utawa swara. Uni kewangun saka purwakanthi lan wirama. Purwakanthi yaiku runtute swara sastra utawa tembung kang ana mburi. Wirama yaiku endhek dhuwur cedhak dawa utawa alus kasare swara sing diucapake, sehingga gegurutan penak diwaca lan dirungokake. Surasa utawa makna. Surasa bisa awujud isi lan pesan atau amanat saka gegurutan.
Coba gatekno struktur teks geguritan kanthi ira-iran gamelan. Ing tabel ngisor iki kanggo nyinaoni struktur geguritan. Nah, iki saka tembung. Nah, tembung pilihan tembung ana sing duwe teges lugu lan entar. Tuladhane teges lugu swara ditabuh. Teges entar edipeni ditilaras. Larik-larik ing geguritan katon endah sebab ana sing dawa lan ana sing cendhak. Ora kudu cedhak. Cendhak ora kudu padha dawane. Tuladhane dawa. Swara gamelan ditabuh kanthi pakem kang mesti. Swarane cendhak gong. Larike gong. Padha saben sapada ana sak gagasan. Padha siji kabeh ditabuh mawa ditilaras kang edipeni. Padha loro kabeh padha sangkut makarya. Uni utawa swara minangka purwakanthi ing geguritan iki ana tembung sing unine runtut karo tembung burine. Nah, tuladhane contone tanpa kena kinira gemah ripah loh jinawi. Ora ana tembung sing dibulan baleni. Saron bonang dembung peking slentem kenong kempiang kempul lan gong. Suroso kaendahan basa nuwuhake oleh sengkut makarya. Selanjutnya neng gladen telu supaya kawruh babakan struktur teks geguritan bisa nambah jangkepono kotak struktur geguritan kanthi ira-iraan COVID-19 ing ngisor iki ya kanthi tulodo ing dhuwur mau. Misalnya iki tembung, pilihan tembung ono sing lugu lan entar. Tulodone tegas lugu nek geguritan COVID-19 yo. Urip warto donya. Tegas entar. Malik grimyang wijelena adem ayem. Larik ing geguritan katon endah. Yo nomor terusin nomor loro larik ing geguritan katon endah sebab ono sing dawa lan ana sing cendhek. Tuladhane larik sing dawa apa lan sing cendhek apa misale urip kang maune adem ayem. Larik sing cendhek kuwi COVID. Saiki padha saben sapadha ana sak gagasan ya kaya contohe sing mau padha siji misale tekane pagebluk COVID, padha loro budidaya nyerep COVID. Saiki uni swara, uni utawa swara. Minangka perwakanti ing geguritan iki ana tembung sing unine runtut karo tembung burine. Nah, tuladhane adem ayem. Ana tembung sing dibulan baleni. Urip kang maune adem ayem, malik grembyang dadi serem. Nah, saiki nomor 5 suroso ngandharake njogo kesarasan. Saiki teknik maca teks geguritan. Maca geguritan iku ana teknike sing kudu digatekne ya, yaiku swara utawa vokal. Suarane kudu banter lan cetha supaya sing ngrungokake bisa mireng lan ngerti isine geguritan sing diwaca. Intonasi dhuwur cendheke lan banter orane swara nalika maca geguritan uga diterpake. Nomor telu obahe praupan, obahe tutuk kang pas nalika maca uga ndadekake asile swara kang cetha. Ekspresi praupan nalika wajah maca geguritan ing gambarake seneng utawa susah. Kudu ana bedane, engko seneng nangis, susah ya nangis, utawa sebalike seneng kuwi guyu, susah ya guyu. Jadi kudu enek bedane antara nek seneng karo susah kuwi kudu enek bedane. Glajen papat sakwise nyemak geguritan kang diwaca mau ya, wacan geguritan COVID-19. Nah, kanthi mimik intonasi lan ekspresi kang trep nek belajar diwaca ya, mau geguritane mau. Mau.
Mangerteni isine teh geguritan, materake tegese tembung-tembung sing angel sajroning teh geguritan. Dan limo golek ana tegese tembung-tembung sing kacetak miring ing seriki. Misale pagebluk, pagebluk iki tegese apa? Nah, mau wis jelasne yo. Leloro. Nayaka praja mau yo sene aparat pemerintah bebaya kuwi alangan malik grimbyang mau yo wis ana. Malih saknalika kabeh. Edi Penny iki padha karo apik tenan, apik tenan. Nulis geguritan, teknik nulis geguritan. Gawe geguritan iku gampang. Kang Wigati, kita kudu duwe bekal teknike nulis geguritan. Apa e? Nomor 1, nemtokake tema. Temane kudu jelas ditentukan tema. Kanggo ira-iran kena ditulis dhisik, uga kena ditulis keri. Judul bisa ditulis duluan atau ditulis belakangan. Ing ulangan iki gawe tema urip rukun ngenani budaya, sosial lan sapanunggalane. Nomor 2 pilihan saja kang trep bisa menehi karakter marang geguritan kang kita gawe. Pilihan diksi kang trep uga nambahi endahing lan nemtokake makna sajroning geguritan. Gawe gegurutan Kang Prasojo kanthi tema COVID-19. Nah iki contoh ini gawe puisi sesuai temane ya iki COVID-19. Demikian tadi anak-anak pembahasan yang bisa Ibu sampaikan. Mohon maaf jika ada kesalahan dan kekurangan baik yang disengaja ataupun yang tidak disengaja. Ibu akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.